nek kowe ora melu apa kelakon kowe tak kandhake anak Prabu Duryudana. Kowe iki panenggak Kurawa lho. Nek nganti ora melu perkara iki padha karo kowe kuwi lirwa karo kewajibanmu. Kula gelem melu, kula niku rumangsa wis kekebakan dosa, Mas. Kebak dosa kula niku ora kok saka pakarti kula dhewe, ning mergo melu karo sampeyan niku. Pendak-pendakane wong mukti diganggu, pendak-pendakane wong entuk kanugrahan diganggu. Pendak-pendak ana wong seneng diganggu. Mbok sampeyan niku mbompun le tumindak kaya ngeten niku mbon. Lho, iki dudu aku anak Prabu Ngastina. Ora iso. Kok Prabu Duryudana mboten ajeng tumindak kaya ngoten nek mboten saka pembujuk sampeyan niku. Ngaku mboten. Oh, lah wong tuwa ora golek dalan padang. Malah golek dalan jemek. Sampeyan niku kaya ngoten to, Pak Mbaya pun. Kula cocok kaliyan panggihipun Kakang Mas Duryudana kula cocok. Kula wong kok pendak-pendak meli karo kambektene wong liya. Terus saniki Garukaca niku copo? Garukaca niku ya padha karo anake Kulawa. Garukaca iki anake Welkudala niku adine Kulawa. Cetone Garukaca niku anake Kulawa dhewe kok diganggu niku nuwun sewu lho. Uteke do nendi to, Pak? Kula nuwun sewu do iso mikir apa lah. Lho niku durma ganti wong kocrok kok iso mikir apik kaya ngoten. Sampeyan patih kok mung senengane nglincipi carang papak. Senengane tumbak cucukan, senengane gawe perkara. Oh, Mbaya eling man, wong urip niku ora mrungsungi. Wong urip niku ora kaya ula. Wong urip niku bakale saka ana dadi ora ana, saka ora ana dadi eneng. Niku kekarepane sing gawe jagat. Niku kodrat dening panguwasaning Gusti. Sampeyan ana, saka mangsane sampeyan ora ana. Mbok gedheke ngene sampeyan ngrakeke pasduluran, gedheke tumindak apik, gedheke tumindak becik. Ora saya tuwa pakartine kok saya elek. Sonek mati ajeng mangkat dhewe lho sampean. Ajeng teng jaratan dhewe ya. Ajeng ngubur dhewe. Oh alaman, Man. Cadal. Cadal, Man. Eling menungso urip niku ora mlungsungi, Man. Niku sampean kudu eling. Caya tuwa palane cayane cengenge niku caya mangulon cengenge niku bakal angclo bumi. Nek wis angclo bumi cengenge niku ora ketok kaya menungso urip ning alam padang. Nek wis angclo bumi niku jenenge modal utawa mati. Sonek mati sampean pakartine elek, sonek mati cemplung neraka. Mbok nek ditresnani niku arep sampean kentekan duit, kentekan derajat pangkat, ning tetep tresno karo sampean, didhaki karo sanak sedulur. Niku kaya ngoten. Walah. Mbaya mikir to, Man. Mula wong Astina niku ora ana sing seneng karo Patih Senggune. Contone akeh, Man. Sampeyan nek mlaku-mlaku teng kutha negara Astina niku, kawula Astina mboten wonten sing seneng karo sampeyan. Buktine gawe tokoe ora jeneng sampeyan. Makartine. Kula urung tau weruh kok mlebu omahe kawula ana gambare Senggune niku durung tau weruh. Kula tau, Man, pisan teng toilet. Nggo sepilit ngeden. Niku tenan, Man, teng toilet wis sampean diblengosi. Saya kandel niku elek banget ya, Man. Lho. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Hyang Agung mugi ngayomono marang Kadipaten ing Glagah Tinulu. Nuwun pangapunten Panembahan. Dereng sawetawis dangu rawuh Bapa Panembahan ing Sukalima. Bapa Panembahan Durna ingkang putra ing Glagah Tinulu pun Brajadenta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka. Bapa Panembahan Durna sembahan kula, Bapa Panembahan ing Sukalima. Oh, astagfirullah sila bertapa sual gimbal semorante hawala. Kula nuwun inggih, Ger. Anak Mas Brajadenta. Sampun kula tampi asung mambakenipun jenengan ndika anak Mas Brajadenta ingkang temandha dhateng Bapa ing Sukalima. Ndatosaken suka marwata suta raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung masa wangsulipun keparing ingkang Bapa ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapa kunjung ngersa maduka anak Mas Brajadenta ing Glagah Tinulu, Nger. Anak Mas Brajadenta raos sing manah.
Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa penemban. Oh inggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing saka lima wonten ing pendapi kadipaten ing Glagah Tinulu titikel nggan sak mangke menika nggih anak Mas Brajadenta. Saha Rekyana-Patih Harya Sengguni katuran karaharjan rawuhipun Rekyana-Patih Harya Sengguni wonten ing pendapi kadipaten Glagah Tinulu mriki. Rekyana-Patih Harya Sengguni Brajadenta tansah pinanganing kawidadan liring sambi kala sawanipun ingkang bapa ing kepatihan. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklim kula ngreksa paduka anak Mas Brajadenta nggih. Anak Mas ing Glagah Tinulu. Kula tampi hakarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Rekyana-Patih Harya Sengguni. Kula non anak Mas sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara. Wonten ing pendapi Glagah Tinulu titikel nggan sak mangke menika nggih anak Mas Brajadenta. Braja Wikalpa lan Braja Lamatan. Nuwun wonten pangendika ing ngadhawuh Kakang Adiwati. Wonten pangendika ing ngadhawuh Kakang Adiwati. Padha prayogakno nggon ngadheng marsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala Glagah Tinulu ingkang padha seba ana ing pendhapa dina samengko. Aja nganti ana ing padha saur manuk pun Kakang nedya manem Brama marang rawuhing pepundhenku Penemban Durnapa dene Patih Harya Sengguni. Kula non menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Kok Kakang Adiwati menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang rayi kekalih kunjuk ngersa paduka Kakang Adiwati. Adiku cah bagus tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Kakang Adiwati. Braja Wikalpa lan Braja Lamatan iya. Nun mangke bapa Penemban saestu hakarya kakyat sotane manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan datanpa pepoyan. Saged kula wastani Anjanur Gunung kadingaren rawuhipun Bapa Durna tuwin Paman Harya Sengguni wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Bapa Penemban upami rawuh paduka minangka anyalira nalindra ing Ngastina nendya paring pidana dhateng Kang putra pun Brajadenta. Lajeng tansah mapan wonten ing pundi nanging menawi badhe paring ganjaran lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken Bapa Penemban ing Sukalima. Sampun ngatos mekaten nggih. Mestinipun sampun ngantos kawiyos pangendika paduka ing ngatos mekaten. Apan kepara saestu nadyan sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika minangka dados badal wakilipun anak Prabu ing Ngastina. Namung boten badhe paring ganjaran tuwin paring pidana dhateng paduka anak Mas Brajadenta. Ingkang sepisan sawanipun ing Bapa ing Sukalima menika tuwi dhateng kawidadanipun anak-anak kula ing mapan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Jenyatanipun ingkang Bapa menika boten nate tuwi dhateng Glagah Tinulu marang dene pangraosipun kula minangka dados jejeripun tiyang sepuh kedah ngreguh dhateng anak-anak kula ing Glagah Tinulu mriki kalebet paduka anak Mas Brajadenta. Matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban. Berkah pangestu paduka sedaya para kadang braja tansah pinayunganing kawidadan. Oh nggih syukur nggih, syukur. Dene tunggak angka kalih. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu menika. Namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun bineta mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandunging Karna. Persasat jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngumandhangipun kabar menika kala wau. Kabar perkawis menapa Bapa Penemban? Menapa kepara saestu bilih mboten dangu malih. Inggih menika ingkang putra pun Gatotkaca, atmajanipun ingkang mbakyipun Dewi Arimbi badhe gumanti keprabonipun Sang Prabu Arimba lenggah dampar keprabonipun Inggondani. Kula nuwun sewu nggih. Kula namung badhe nyatakaken menapa kepara saestu kabar menika kala wau menapa namung kandheng wonten ing pekabaran.
Nyatanipun kula menika mboten gadhahi kewajiban menapa-menapa. Estunipun namung badhe nyatakaken dhateng Nak Mas Brajadanta. Kabar menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing kepakabaran nggih kula aturi paring dawuh dhateng Bapak Sekali monggo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika lakar kleresan. Pajar bulan ngajeng Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe njemrengaken Gatotkaca. Lenggah wonten ing kepraboning Pringgondani gumanti keprabonipun Kakang Harimbo kula nuwun sewu Mremban teka paduka andangu dhateng ingkang putra pun Brajadanta perkawis anak kula pun Gatotkaca menika mengku suraos ingkang kados pundi nuwun sewu nggih estunipun boten gadhahi sedya menapa-menapa jer nyatanipun kula menika jejeripun tiyang sepuh mesinipun namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran menika kala wau sampun ngantos ingkang bapa menika jejeripun tiyang sepuh tumuti pitados dhateng pekabaran ingkang dereng wonten kabul kasunyatanipun gandeng samangken Mas Brajadanta menika sampun paring dawuh bilih kula pajar ngajeng menika Gatotkaca bare jumeneng nata wonten ing Gari Pringgondani ateges kabar menika kala wau mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging kababar dados kasunyatan kasinggihan mekaten ingkang mekaten ingkang bapa namung jumurung suka basuki nderek mangayu bagya dene menapa badhe katindakaken dhateng ingkang Mbakyu pun Dewi Arimbi kula nuwun sewu nggih menapa ingkang bapa ing kepatihan dipun keparengaken nderek pirembagan madyaning pahaman pendhapi ing Lakati Nulu kula semanggaken papan patih Harya Sengkuni namung badhe wonten pinten-pinten anggen kula badhe ngunjukaken kersanipun anak Mas Brajadanta perkawis babagan negari Pringgondani kula nuwun sewu Paman Hari Sengkuni badhe paring dawuh menapa kanthi dasar menapa anak Mas Brajadanta nglilakaken negari Pringgondani monggo nyatanipun Pringgondani menika kagunganipun sawarga Prabu Tremboko sasedanipun Prabu Tremboko inggih gumanti keprabon inggih menika pun Prabu Arimbo monggo Prabu Arimba dereng kagungan putra tegesipun ingkang gumanti keprabon menika inggih kadang ingkang tinemu werda kados dengandika Nak Mas Brajadanta nanging kula nuwun sewu teka paduka ngiklasaken negari Pringgondani dipun lenggahipun Gatotkaca menika kanthi dasar menapa nggih menawi dipun parengaken ingkang bapa badhe nyuwun dawuh saking paduka Nak Mas Brajadanta Paman Haryo wonten timbalan panjapan kleresan merming dados sabda pangandika paduka Paman Patih namung emanipun gesangipun Brajadanta menika boten kabondo dhateng danda donya gesangipun Brajadanta menika boten kabondo dhateng derajat pangkat tumrap kula derajat pangkat tuwin bondo donya menika namung sampiran ingkang mangke boten saged kinarya sangu anggen kula badhe ngadhep dhateng panguwasaning dat kang murwing dat mila babagan bondo donya tuwin derajat pangkat menika tumrap kula boten utami upami kula boten lenggah dampar kepraboning Pringgondani menika manah kula ikhlas lair lan batos menawi sak mangke negari menika dipun lenggahi anak kula pun kanah kula ugi ikhlas langkung-langkung kula sampun ate sumpah prasetya babagan menapa nggih sumpah prasetya kalian pun Kakang Mbok Ayu Arimbi bilih kula mboten badhe ngucik dhateng kepraboning Pringgondani kula mboten badhe tumut-tumut ngrembak kepraboning Pringgondani kepraboning Pringgondani sakwetahipun kula paringaken utawi kula caosaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi sumangganipun purba dan masesa monggo nyatanipun nalika kula sumpah nalika semanten mapan wonten pajenganipun kewandhanipun utawi kunarpanipun Kakang Harimbo mila dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nerak pacak nerajang perbatang kula nglanggar dhateng sumpah kula piyambak pawan menika ing anggenipun kula wantun duwe ngiklasaken negari Pringgondani dhateng pun Gatotkaca menawi mekaten cetha bilestunipun gesang paduka menika kabondo dhateng sumpah anggen paduka mboten kepengin mukti menika krana panjenengan menika ajrih nerjang dhateng sumpah paduka piyambak Nak Mas Brajadanta
ngantos negari badhe dipun ikhlasaken kaliyan pun Gatotkaca. Kula nuwun sewu lho nggih. Kula menika sampun wareg dhateng Pernatan Praja, kula menika sampun mataun-taun, puluhan taun dados patih. Dados kula menika apal babagan Pernatan Praja ingkang sampun sinerat dening para sepuh, ingkang sampun dipun gemi dening para nimpuna miwah para nalindra ingkang lenggah wonten ing praja sak jagat menika. Pranatan ingkang kados pundi? Pranatan inggih menika Atmaja Nalindra ingkang mijil pawestri menika mboten gadhahi hak tumraping negari. Putra Nalindra ingkang mijil pawestri menika mboten gadhahi kewajiban tumraping praja. Lah kok menika malah ingkang mbakyu pun Dewi Arimbi badhe nglenggahaken pun Gatotkaca. Kula nuwun sewu menapa menika mboten naminipun nerak pacak nerajang pewaring Pernatan Praja ing Pringgondani tuwin mewaler Pernatan Praja sanes-sanesipun nggih. Monggo to klatri menggali. Menapa ingkang dipun tindakaken dening Kang Bayu menika menapa sampun trep? Menapa ingkang dipun tindakaken dening Kang Bayu menika menapa sampun leres? Nuwun sewu nggih. Saking petangan kula menapa dados lembakipun Adipati Harus menika kepara saestu. Mestinipun Mas Bajadara menika sampun ngantos kesesa. Maringaken negari menika dhateng Kang Mbakipun Dewi Arimbi nyambet dhateng rembakipun Adipati Harya Sengkuni kula nuwun sewu lho nggih. Ingkang nami putri menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari. Nyatanipun tiyang sepuh rumiyin sampun nyebataken sing jeneng wong wedok menika papanipun namung wonten wingking. Wong wedok menika papanipun wonten ing buri. Kewajibanipun piyai putri menika menawi dipun sebat kasar menika namung macak masak kaliyan manak. Menika sampun cekap. Dados mboten gadhahi hak tumraping negari ing Pringgondani. Mila menawi Kang Bayu Arimbi menika jumenengaken Gatotkaca, kula nuwun sewu menika sami kemawon ingkang Bayu Dewi Arimbi menika nyenyamah dhateng asmanipun putra Prabu Tremboko inggih menika anak Mas Bajadenta lan sakadang-kadheyan. Menapa panjenengan ugi badhe mentala panjenengan badhe ngklasaken negari Pringgondani. Kula nuwun sewu lho nggih, kula nuwun sewu. Pringgondani menika wiyar. Negari Pringgondani menika ageng tur inggih agung. Negari Pringgondani menika menawi dipun tanding kaliyan negari Astina menika dinga piliya. Jenyatanipun ingkang Rama Prabu Tremboko duk nalika semanten menika suwita wonten sanipun Prabu Pandhu Dewayana. Jagat menika mboten wonten ingkang ngimbangi agenging negari Pringgondani tuwin negari Astina. Jagat menika mboten wonten imbang kaliyan agungipun negari Pringgondani tuwin negari Astina. Lah kok samangke negari Pringgondani sak pengeripun Prabu Tremboko dipun lenggahi Prabu Arimba tumunten sak mangke godhang mboten wonten alindra ingkang lenggah dampar. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono tumuli Gatotkaca nyebar wewarta bilih piyambakipun badhe lenggah dampar wonten ing Praja Pringgondani. Kula nuwun sewu nggih, kula nuwun sewu. Mboten namung kula menika badhe nglincipi dhateng Carang Papak menika babar pisan mboten. Kula mboten badhe icuk-icuk dhateng Menggali Paduka mboten. Sakmenika latri Menggali. Gatotkaca menika anake sapa? Gatotkaca menika anake Werkudara. Werkudara menika sinten? Werkudara menika wong Pandhawa. Wong Pandhawa menika uripe ing negara Ngamarta. Lho kok iso Gatotkaca lungguh dampar keprabaning Pringgondani? Menika menawi mboten akal ukiling para Pandhawa ingkang badhe blengket praja ing Pringgondani. Akal ukiling para Pandhawa ingkang badhe manunggalaken Pringgondani kaliyan negari Ngamarta. Amargi Ngamarta menika kalih ageng menawi dipun tandhingan Pringgondani. Tumunten Pandhawa damel karti sampeka Werkudara jumenengaken atmajanipun inggih menika Gatotkaca wonten negari Pringgondani supados Pringgondani menika ke bawah keperintah negari Ngamarta. Lho, nuwun sewu. Menapa mboten nami licik? Ya bener sing jeneng ratu menika kedawani ngelar jajan. Ning kudu mbuang layang penantang, wanita kermarus milang tatu menika ratu ingkang saestu. Ning Pandhawa menika licik, ginakaken cara Gatotkaca dipun dadosaken ratu wonten Pringgondani supados Pringgondani kebawah keperintah negari Ngamarta. Ing mekaten Ngamarta badhe saya njayeng bawana, saya wiyar jajanipun, saya kuncara kalukengrat. Menika cara kula cara ingkang licik. Monggo nggih latri Menggali. Babakan menika sampun ngantos dipun penggalih kanthi entreng lho. Menika perkawis praja. Menika perkawis praja. Lah kok samenika latri Menggali. Ingkang Rama menika sedanipun kaliyan sinten? Kaliyan Prabu Pandhu. Inggih nadyan boten sarana perang ageng ingkang saestu tegesipun namung jejering murid ingkang ngabekti dhateng guru. Ning wonten madyaning perang pamuksa menika wonten kalih nalindra ingkang gugur. Inggih menika pun Prabu Tremboko kaliyan Prabu Pandhu Dewayana.
ateges Prabu Trembaka menika ingkang nyemejahi Prabu Pandhu Dewayana. Sasampunipun Prabu Trembaka seda ingkang dados Narendra Prabu Arimba. Prabu Arimba tumunten belani dhateng ing rayi Dewi Arimbi ngantos gugur wonten tanganipun Werkudara ya Bratasena. Bratasena anake Pandhu, Arimba anake Trembaka. Tegesipun turas pringgondani kaliyan Ngastina menika estunipun boten saged rukun, boten saged rukun. Turas pringgondani kaliyan Garing Ngastina menika kudu dipesthekke, kudu bentak sirah, kudu regejegan, kudu tetep memungsuhan. Lah menika lajeng wonten cara ingkang dipukir ginakaken dening para Pandhawa sarana jumenengaken Gatotkaca menika cara ingkang boten prayogi, cara sing licik, cara wong sing ora wani adu arep, cara sing ora wani wong sing ora wani adu arep sing balung mleting kulit dipun ginakaken dening pun Werkudara sarana ginakaken panguwaosipun garwanipun Werkudara inggih menika pun Dewi Arimbi. Toh nek cara kula eman-eman nggih, eman-eman sameneika latri menggali to, latri metang. Wong sak donya menika dipuntari sapa sing ora kepengin dadi ratu. Lho, latri menggali. Wong sak donya menika dipuntari sapa sing ora kepengin dadi ratu. Mesti sedaya menika kepengin. Wong dadi ratu menika mangreh sedaya pokor-pokor kawula sak negari. Menika wong sak praja, dawuh apa-apa mengkari dawuh, kongkon apa-apa mengkari kongkon. Apa ora kepenak? Teka paduka mboten purun dados Narendra wonten negari menika tani kula nuwun sewu lho. Panjenengan menika ngecolaken kamulyan ing sejatosipun menika dados kewajiban panjenengan ning dikukup dening wong liya. Ha nek cara kula kaya iman-iman bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nek dana mung sedumuk jembaring bathuk, nek dana mung senyari jembaring bumi. Pringgondani kedanipun tatai pecahing dada utang rudira. Menawi cara kula ngaten. Nun sewu. Nak Mas, monggo to. Dipun penggalih ingkang kanthi lebet. Eman-eman lunggil. Negari Pringgondani ingkang yasa ingkang Rama menapa Paduka mboten menggalih ingkang Rama inggih mapan wonten ing kasuwargan tetilar menika mugi kagem putra wayah. Lah kok malah dipun paringaken dhateng tiyang ingkang sejatosipun mboten gadhahi hak tumraping negari Pringgondani. Ya bener Gatotkaca menika putu ning metu saka anak wedok menika tegesipun mboten gadhahi hak tumraping negari. Ingkang gadhahi hak tumraping praja menika wayah Prabu Trembaka ingkang mijil saking Prabu Arimba, Nak Mas Brajadenta, Nak Mas Brajamudi lan sanes-sanesipun menika gadhahi hak warisan tumraping negari Pringgondani. Ning menika putra Prabu Trembaka ingkang mijil pawestri, tegesipun boten gadhahi hak tumraping negari Pringgondani. Lah kok badhe dakah-dakah sila tumpang kendangan dengkul gedangkrang wonten ing dampar keprabaning Pringgondani. Panjenengan tiyang sepuh namung kiraya keset mestakanipun dening bayi wingi sore. Kula nuwun sewu. Gatotkaca menika nembe bayi wingi sore lho nggih. Kula nuwun sewu, Gatotkaca menika yuswanipun dereng sepintena. Lah kok malah ibunipun wantun badhe jemrengaken Gatotkaca menika menapa mangke mboten tumpang suh anggenipun ngasta bawat perintah negari Pringgondani. Nuwun sewu, nggih. Sing jeneng Narendra menika awrat lho, awrat. Sing jeneng ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhaking Narendra. Monggo Gatotkaca menika leresan ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Nek Gatotkaca menika bayi wingi sore. Najan kula nuwun sewu pinter ning bab pengalaman Gatotkaca menika dereng gadah. Durung duwe pengalaman dadi Narendra, durung duwe pengalaman mangreh sagung para kawula dase sing akeh. Merga ratu menika kedah saged ngayomi dhateng sangganing para kawula, kedah saged dados tutus tegesipun tali supados naleni sangga para kawula tetep manunggal tetunggalan. Ning apa Gatotkaca bisa? Apa Gatotkaca iso ngrangkani sangga para kawula? Apa Gatotkaca bisa naleni para kawula? Lho menika lho. Nek anggenipun dados ratu menika gampil. Nek perkara ngayomi lan mangku para kawula menika saged menapa mboten? Menika dereng kantenan. Saged ugi Gatotkaca menika dados Narendra negari Pringgondani malah remuk bubuk dadi rempon merga saka Gatotkaca ora iso ngasta bawah perintah negara Pringgondani menika ora turi menggalih menawi dipun presani lah ya wangun Nak Mas Brajadenta, wangun Nak Mas Brajadenta gagah pideksa tur dasare ya wis kebak pengalaman tur ya duwe kepinteran tur ya tos putraning Prabu Trembaka tegesipun ingkang pesen dampar menika sanes kok Gatotkaca ning panjenengan nggih Pati nggih nggih cocok Kakang Dulna kula ya matuk upama Nak Mas Brajadenta menika kersa dados Narendra kula sak Kurawa mbok menawi saka negara Ngastina sedaya sami nyengkuyung
dhateng adhikipun Nalendra ing Pringgondani enggal inggih menika Prabu Brajadanta. Lho menika klatri menggalih. Durna kaliyan Sengkuni sowan wonten ing Blakatul menika mboten kok mung ngudu swara tok. Mboten kok mung ngudu swara kaya bakul obat menika mboten. Ning nyatanipun kula menika ya ngginakaken kekiyatan. Menawi paduka Mas Brajadanta kersa damel srana jugaripun Gatotkaca tanganipun badhe kawisida wonten negari Pringgondani. Ya, Kurawa sampun samapta ing gati sami ing diri. Sumantos bebantu dhateng paduka Mas Brajadanta. Nggih, klatri menggalih to. Menawi panjenengan menika nggadahi panjangka, sampun ngantos menggalih babagan sanak sederek mitra kawruh tangga tepalih, sapa sing malang kudu disirnakake, sapa sing bakal dadi pepalang kudu disingkirake. Mboten gagas menapa menika sederek, ora gagas menapa menika sedulur, menapa menika tangga tepalih. Nek dadi pepalang wong arep kasembatan penjangkane kuwi kudu mentala nyingkirke pepalang. Menawi cara kula ngoten. Nek panjenengan boten mentala, petanganipun namung dhateng Gatotkaca menika putranipun ingkang Mbakyu. Oh, tekan gapan wae Brajadanta ora bakal bisa mukti ngawibawa. Pringgondani kukupane wong Pandhawa, Nger. Bojleng iblis lanang padha cek-cekan. Ora dalah popo menemban. Wonten dawuh. Paman Sengkuni wonten dawuh nggih. Menapa ing sampun paduka ngendikaken menika sareng kula limbang-limbang. Kula petang tuwin kula gelar, tuwin kula gulung. Jebul pinanggihipun selaminipun menika Brajadanta kalebyan kula nedhengipun supe. Menawi kula nampi tinggalan inggih menika wujuding negari Pringgondani ingkang mestinipun menika dados hak kewajibanipun Brajadanta teka Gatotkaca badhe gedangkrang sila tumpang wonten ing dampar dilaranipun pepunden kula dilaranipun sesepuh tiyang sepuh kula boten ikhlas kula boten badhe lila leres ngendikanipun Bapa Durna bebasanipun sedumuk bathuk senyari bumi Gatotkaca entuk lungguh dampar keprabon ing Pringgondani waton gumlundung sirahe Brajadanta. Lah dalah menika lho ingkang kula kajengaken menika sing jeneng putra Nalendra menika kudu duweni jati diri supaya aja gampang diobat-abitake karo kahanan, aja gampang direh karo kahanan. Panjenengan kudu duweni jati diri. Brajadanta ya Brajadanta, Brajadanta dudu Arimba, Arimba dudu Brajamusti. Ngaten menika. Kula remen. Tegesipun anggen kula munjuk atur kata-kata kersanipun Nak Mas Brajadanta menika mboten kok muspra tanpa guna. Nanging dipun agem dening panjenenganipun Nak Mas Brajadanta. Jebul pinanggihipun menawi gesang kula kabondo dhateng sumpah. Nah, panjenengan nembe krasa? Inggih. Kula awrat sumpah kula wonten ngajenganipun Kakang Mbok Ayu Arimbi anggenipun kula masrahaken negari Pringgondani dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Oh, panjenengan kok kebangetan kok, Nger. Meng karo sumpah kok gila lho. Lah nuwun sewu meng karo sumpah kok gila. Panjenengan menika dos pundi? Ngestina menika pinten-pinten kathah tiyang dipun sumpah monggo diungkuli Al-Qur'an. Diungkuli wujuding kitab suci. Nek nyatane bareng diungkuli ya tuminjake sapenake dhewe. Lho, kaya ngoten niku. Sepriki ya ora apa-apa, tapi mboten apa-apa sumpah menika ingkang raosaken sesuk nek wis eneng konone. Saniki teng donya ora bakal ana sing temama, ora bakal ana sembawa. Contonipun kathah menika lho, ngajengan kula menika ben dina sumpah. Nyatane ya ora ana apa-apane ya, Dik. Mbok nek gawe conto ki ora awak kula. Ning wong kono-kono kula kok digawe conto menika pripun lho. Lho, kula mung nyontokke supaya ngantepake Nak Mas Brajadanta. Inggih. Dinten menika kula mboten badhe pitados kalian sumpah kula. Menawi kula gegeki dhateng sumpah kula ateges kula mboten badhe mulya. Mboten badhe mulya. Panjenengan menawi namung gegeki dhateng sumpah menika, oh, salaminipun gesang ya uripe rekoso. Wong kok percaya karo sumpah. Wate anggere ora dipercaya ngoten mawon sampun. Sumpah menika mboten wonten menapa-menapanipun. Inggih, Bapak Durna. Inggih. Lajeng sampeyan kersa paduka. Malah sak mangke kula badhe nyuwun daya timbul kekuatan saking Bapak Mremban Durna. Supados menawi anggen kula badhe anjudak Gatotkaca menika mangke.
saged kasempatan. Oh inggih. Mesti mawon kula badhe sak biyantu. Depate pripun? Kurawa pasamapten gati sawiking diri sampun Kakang Durna. Diketamake bantu dhateng makna Brajadanta panjenenganipun damel srana cabaring karo Kacamari Jumranata wonten kari Pringgondani. Oh inggih ngestakaken dawuh. Menika ingkang kula kajengaken yen pancen Gatotkaca ora gelem batalake murid Adiratu nang Pringgondani kula mboten nyawang menapa menika anakipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Menapa menika anak kula piyambak tetep kula anggap menika mangsa kula. Nah, ngaten menika nggih, ngaten menika. Sapa sing dadi pepalang dianggap musuh? Sapa sing dadi pepalang dianggap kuwi minangka dadi menungsa sing wis ora iso diajak manunggal kudu disingkirake. Inggih, puput gawe kaget. Iki kaya sowane adhiku Brajamusti. Padha kanthi harja sapraptamu Yayi. Iya Kakang. Nering sambikala kraptaku sowan ngersani Kakang Brajadanta kepareng aku ngaturake sembah sumengkeming pangabekti kunjuk ya Kakang. Iya tak tampa Yayi. Ora liwat pangestu nampun Kakang Tampanana. Ndak pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Kala bendana kowe padha raharja. Pangestune Kakang Brajadanta wilujeng ning sambikala aku kepareng ngaturake sembah sumengkeming pangabektiku kunjuk ya Kang. Iya tak tampa. Pangestune pun Kakang Tampanana Yayi. Tak gegem jajake jimat. Ya mikir rada kaget aku sowan ing penjaba Glagati dulu. Kok kayane beda karo adat sing wis beda perkara apa? Ora prangke rada rawuh Begawan Durna karo Pati Sekuni. Mongko arang banget piyai loro kae rawuh nek Glagati dulu kok ora kaya sak jagat iki. Kok kaya le sak pejaga wis sawetara Kang. Ya pancen rawuh wis sawetara. Oh ya syukur. Melu sendeng nek Durna karo Sekuni elik karo wong-wong Glagati dulu. Iya. Ya ping ati-ati ya Kang. Nek nampa pengendikane Durna karo Sekuni kae aja tok lebokke ati merga kae iki mawa racun. Mawa racun piye? Rasa dadak tak gablake ora usah dadak tak omongane iki mesti mawa racun mawa bab sing ora prayoga nek Kakangku ndahar pengendikane wong loro kae mesti bakal rusak aja-aja dosa upaya kaca mergo wis kondang wong loro kae tekan ndi iki mesti gawe kisruh gawe rame papan sing tetrem ketekan wong loro kae dadi cokrah papan sing ayem wong tekan loro kae dadi padha regejegan. Yo, aja dilebokke ati ya, Kang. Yo. Lebokke tempolong wae dibuang nek kalen. Iya. Heeh, nek ati tok lebokke ati wis to yakin sumpah. Mesti Kakang mengko kelepetan dedosane wong loro kae. Iya. Ya syukur nek ora ana apa-apa. Sabar lho, Kang. Rasan dadak dilebokke ati. Mboten buta petuk nika. Nggih. Buta wis rupane elek rada edan. Omongane rasa digagas dipate. Nggih, pokoke rasa digawe ati. Mboten ajeng kula gawe ati. Apa kae, Kang? Aku ora krungu. Kuwi anggere kluwak plitek sing kene. Bani ngrasani aku dijarara. Yo Sarya kula bendana. Iya Kang, Brajadanta kakakku. Brajamusti, apa Kakang? Sumengko pengawak putra. Handamar sasi kita nganawung wigati ana wigati apa? Nggonmu sowan ana karsaning pun Kakang. Wale-wale apa Kakang sowanku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi caos ninga marang Kakang Brajadanta. Yen to negara Pringgondani wis akeh para raja Nerpati ingkang padha pasang grahan. Rawuh ana ing praja Pringgondani ingkang wigati bakalan nekseni jumenengane si anakmu lanang Gatotkaca. Mula banjur kidhuh penggalih Kakang Mbok Ayu Arimbi merga Kakang Brajadanta durung kepareng rawuh
ning negoring Pringgondani. Tumuli utusan nglawan aku supaya nusul kelawan Kakang Brajadanta eneng glagah tinulu wigatine mboyongi marang rawuh Kakang Brajadanta ning Projing Pringgondani bareng sak lakuku Kakang. Mula wektu dina iki ayo parapatan enggal dibubarake Kakang Brajadanta bareng kelawan aku sowan ana ing negara Pringgondani ngestreni jumenengane si Gatotkaca anakmu lanang Kakang. Ya Brajamusti ana dawuh apa perkara kowe bakal ngandhipun Kakang sowan ing Pringgondani apan kowe wis dadi kesaku aku mengko bakal ndak lakoni. Syukur Kakang yen to pancen mengkono ya mung ana pirang-pirang pitakonan ingkang wajib mbok wangsuli. Pitakonan sing piye? Mula saiki tak takoni, ya Pringgondani kae nggone sapa? Pringgondani kagunganing sawarga Prabu Trembuka, putraning Prabu Trembuka cacayaning pira? Kakang Arimba swarga, Kakang Brajadanta aku tumuli Kakang Mbok Ayu Arimbi sakwise Kakang Arimba Brajawikalpa Brajalamatan apa dene Kala Bendana kuwi putraning sawarga Prabu Trembuka. Nalika Kanjeng Rama seda sapa sing gumanti keprabon? Kakang Arimba. Nalika Kakang Arimba seda negara Pringgondani ora ana sing lenggah dampar ateges miturut pitungamu sapa sing wajib dadi ratu. Kosek ndak cupet semene dhisik pitakoning Kakang Brajadanta. Mung ana usi ing atiku ingkang bakal ndak aturake kenapa Kakang teka panjenengan paring dawuh ingkang kaya mengkono lan dangu lawan adimu Brajamusti nganggo tembung sing kaya mengkono. Brajamusti, apa niatku ora duwe sedya ingkang ora prayoga mung lempengke marang barang sing bengkong. Barang sing bengkong kersaning Kakang Brajadanta aturan pernatan praja ngendi wae yen ana ratu tekaning pati sing dadi ratu kudu anake lanang sing metu pembayun. Yen to durung kagungan putra ya kadang ingkang tinemu werda ingkang dadi Nalindra. Saya aku tak takon karo kowe wis tau tate monco marang silsilaing Nalindra? Ya wis, apa ana wong wadon ingkang duwe hak warisan tumraping negara? Miturut sak ngertiku ora. Saya aku tak takon karo kowe, Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca kuwi miturut kowe bener apa luput? Bener, benere merga apa? Merga Kakang Mbok Ayu Arimbi ing sak temene ora duwe kewajiban tumraping negara nanging tau tate nampa sumpahe Kakang Brajadanta lan sumpahku yen to negara Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Mula ora aneh yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi ing menang jenenge Bur negara ing Pringgondani. Saya aku tak takut yen Mbak Yumu Arimbi jumenengake Gatotkaca wis bener apa luput? Bener. Merga dasarmu apa? Gatotkaca putune sawarga Prabu Trembuka. Miturut aku salah. Salahe nggo napa? Merga Gatotkaca kuwi putu ning metu saka wong wadon, dudu putu metu saka wong lanang. Tegese ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani. Mula perkara iki aku kandha karo kowe barang sing bengkong bakal tak jejegake. Sranane jejegake aku kudu ngelingake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ngelingke bab perkara apa? Babagan ngene jumenengake Gatotkaca mau kleru. Hosek Kakang, hosek. Yen Kakang paring dawuh mengkono iki bakal ana pirang-pirang perkara. Pirang-pirang perkara piye? Tegese Kakang nyelet sumpahmu dhewe. Iki ora ana sambung rapete karo sumpah. Kok ora ana sambung rapete karo sumpah? Merga sumpahku wis tak jabel nalika kowe durung tekan kene. Sumpahku wis tak jabel nalika kowe durung sowan ning glagah tinuru, durung andhake bakal mboyong marang Brajadanta. Brajamusti tekan kono-kono sayekti saiki deleke aku wis ngerti yen to Kakang Brajadanta sejatine jroning penggalihmu ora nyarujuki yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Cah pinter kowe pancen wong wasis, kowe pancen wong wegik,
kowe ngerti marang legetane ati Brajadanta. Yen wis ngerti saiki sirmu piye, aku mengkari manut karo adhiku lanang. Yen bisa aja nganti ana regejegan lan percaying kula warga Braja. Kakang, ayo netepono marang jiwa kasatriyanmu. Elinga marang dawuhing Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuku. Nadyan Kakang karo aku kuwi wujuding yaksa nanging tememen marang tumindak sing apik. Tansah nyekeli marang jiwa kasatriyan. Aja saben wong padha ngandhakake yen to buta kuwi betah buteng aniaya. Peranganing buta akeh gumlarening jagat. Nanging yen iso kowe karo aku tetep badi buta ingkang jiwa satriya. Kuwi kegadangane wong tuwa. Mula Kakang tak jaluk ayo nyekelono marang sumpahmu apa ingkang wis mbok ucapake kudu mbok lakoni. Yen Kakang ora gelem nglakoni apa sing mbok ucapake, apa Kakang ora wedi karo hukum karma ingkang bakal tumiba marang Kakang Brajadanta. Ora peduli karo sing aran hukum karma. Hukum karma tumraping sing padha percaya ben padha dilakoni. Nanging Brajadanta ora percaya karo hukum karma. Jagat iki yen kabeh padha ngalah karo kahanan, mesti wae akeh sing padha uripe nelongso. Mula aku wegah yen to Brajadanta ngalah karo kahanan. Aku wegah yen to aku ngalah karo sumpah. Aku menungso kok kalah karo ucapan kuwi. Aku menungso sing kepiye? Mula Braja Musti dina samengko yen to kowe arep nganti kalawan kadangmu Brajadanta sowan ning negara Pringgondani, taunana windanana ora bakal kelakon. Yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi durung sesedokan nyembah dilatih tungkake Brajadanta. Kebacut ucapmu Kakang. Yen to kaya mengkono tangeh ora ana gunane aku ngajeni karo kowe. Jebul saknyatane kowe wis kesasapan jiwaning iblis ingkang wis mrawasa marang atimu sakwutuhe. Bekasan kowe lali marang jiwa kasatriyanmu. Wis ora ana gunane aku nyembah karo kowe. Ora ana gunane aku ngajeni karo kowe. Kowe sing tak anggap dulurku Werda. Sing bisa nuntun kabecikan marang Braja Musti nanging tutur ketawur ora ana gunane sakaremu. Sakaremu nggonmu ngucap kowe arep ngarani Brajadanta wong kaya ngapa sakaremu. Nanging Braja Musti duwe penemu dhewe, aku duwe penemu dhewe. Aja mbok padhake, aja mbok campur aduke. Kowe arep apa cah bagus? Malang kadhak ning ngarepe Brajadanta. Kakang kersa rawuh ning Pringgondani apa ora? Aku ora bakal tekan Pringgondani. Yen ngono apa Kakang dadi atur ngersaning Kakang Mbok Ayu Arimbi kala ngumbaro cangkem ning ngarepe mbakyumu. Kandha karo mbakyumu yen aku bakal merah kampuh jinggo. Gatotkaca ora medhun saka dampar lakon tak poteng-poteng. Aku janji kowe omongane kaya ngono ya, Kang. Aku sedih nek kowe kaya kowe, Kang. Ora nyok babar bisa jebul pire bukan acara sedulur iki dadi Bojo padu Kang, kowe ra iso ngomongi to Kang kok iso gugu cangkepe wong loro iki. Lek gugu omongane wong loro iki sing sampe dadi ala sing bener dadi luput lho Kang. Kang Braja Musti mlayu mergo kowe ora cocok karo panjenengane. Aku mana iki dodan ayo bojo tetunggalan nyawiji Kang. Aku mana kanane dadi rusak kaya ngene. Kala Bendana. Apa Kang? Ora usah nangis. Ora usah ndadakakean gunung sing tanpa guna. Saiki tak tanting. Kowe tak tari. Dicari rabi. Ora. Dicari apa, Kang? Kowe melu aku apa melu Braja Musti? Ya aku melu Kakang Brajadanta. Ayo tak jak ning Pringgondani. Tak jak melekke mripate mbakyumu supaya weruh karo adi-adine. Sing jahat ki Mbak Yu Arimbi muktekake anake, muktekake cendenge ning nyengsarake karo dulur-dulure. Dulur-dulure do kerangan kamukten mung mergo kepengin muktekake marang si Gatotkaca bayi wingi sore.
Ayo yen kowe melu aku tak jak yen to kowe karo aku iso ngundha mono karo mbakyumu Bayu Arimbi. Yo. Nek aku melu Kakang Brajamusti, kowe minggat saka kene. Kowe lunga saka kene. Kejam kowe, Kang. Jadi kowe bencana jujur aku saka gede-gede. Glagati dulu. Kowe wis kesayapan jiwane iblis kan. Kowe wis kegodan menungso. Kowe wis kegodan mata angkara budi canjala. Kowe mesti mau wis ngomong oke karo iki to. Ya. Iki mau mesti wis suwe ketara wedake wis kari sithik. Mesti wis ana oke karo kowe, mesti crita oke karo kowe. Ketara kowe saiki balik tinggal ora weruh karo sedulur. Kowe biyen tresna karo aku, kowe biyen sayang karo aku. Nek saiki kowe mentolo gunakke karo aku tak kon pigan. Nek aku melu kowe uripku kersa kesiksa kan. Ya aku melu kowe uripku kelaya-laya. Mula aku banyak melu kowe. Aku terima melu Kakang Brajamusti. Minggat. Apa? Minggat. Ya sakoni. Ngene ta? Oh, buta edan. Kon minggat kon njaluk sangu iki cara ngendi ra? Ora cah cerewet kok tak keprok watu dasmu mudar kowe. Iki dudu masalahmu, iki masalah Kakang Braja. Ayo lunga. Nek Brajamusti tok elone kowe minggat to, melu dulurmu lanang. Kowe ora usah tepung karo Brajadenda. Ya, nganti cenana. Sing salah bakal salah. Sing ala wayune bakal cetok nek ketepanku duduk karo gembol Sumerante kedangaten nggih. Ngenten menika. Wong niku kudu tegel. Wong niku nek ora tegel wis to dadi wong rekoso. Arep mindak kaya ngene ora tegel, arep mindak kaya ngono ora tegel, wekasan awake dhewe dienggo kurban. Nek wis dienggo kurban, terus semboyane mung kaya dene wong sing pinter, kaya dene wong sing suci. Pokoke wani kurban sik, mengko bakal entuk ijol saka sing gawe urip. Dinteni tahun-tahun dinteni nganti mawindu-windu ora entuk ijol. Terus kasane uripe rekoso. Wong niku aja sok gampang percaya karo pribahasa. Mulai. Anggere ngenten iki wis mulai. Durna kok omongane dicampur-campur. Lho, kula ngomong apa nyatane Adipati? Nggih. Brajamusti ora cocok karo Mas Brajadenda. Ku boleh ditegake. Menawi Pati wadul kaliyan ingkang Mbak Yu ben wadul. Nek arep wadul karo para Pandhawa ben wadul, ora apa-apa. Didadaki nggih, didadaki. Wong lanang kok aja mungkur. Ning dungake dadane. Lho, cara kula ngoten. Wanita kermarus milang tatu. Nek wis kelakon tak kermarus milang tatu, Arimbi iso disirnakake panjenengan dadi ratu. Apa ora muncel? Lho, mangke marang jenengan kirang utawi dados Narendra, mboten wonten patihipun ing sagak. Kula tring ngangkat Begawan Dura dados patih. Kula pinter manut sangya para kawula. Rekyana patih Kumbayana almarhum. Kok nganggo almarhum ingin mudhar piye sampeyan? Lho, almarhum niku mati. Oh, ora usah nganggo almarhum. Alma mater. Nggih. Sakarep sampeyan. Nggih. Ning nuwun sewu, pangandika sampeyan menika napa sampeyan ora krasa? Niku mbebayani awak sampeyan piyambak. Kok iso? Saged mawon. Sampeyan iso matur kaya mengkono dasaripun? Sampeyan wau ngendika, Brajamusti ben wadul karo Arimbi. Arimbi ben wadul karo Pandhawa. Nuwun sewu. Nek nganti Brajamusti wadul karo Pandhawa, niku sing cilaka sampeyan. Kok iso kula? Brajamusti mesti wadul Brajadenda mirang Kampojingga. Badhe damel geger jumenenganipun Gatotkaca. Lan boten kanthi kanyana-nyana teng mriku lenggah Begawan Durna kalih patih Sengkuni. Pandhawa terus mikir, nek ngono sing aja-ajaki Begawan Durna. Nek Pandhawane karo sampeyan rada wedi merga niku siswa sampeyan. Bener. Ning anak-anake Pandhawa sing ora wedi. Antarja njukuk glugu. Antasena nggawa pipa wesi. Sencaki nggawa pacul. Ajeng do mbangun apa e? Kok mbangun apa pripun to goleki sampeyan nutuki sampeyan niku? Apa iya? Lho, mestine ngoten. Oh, nggih.
wonten dawuh ingkang raya dipun bujung dipun pripe nek iso panjenengan anggenipun boten nrimakaken Garikaca dados menika boten namung panjenengan piyambak ning kedakanen Braja Musti muwuh kekuatanipun Braja Musti dibujuk supaya gelem manunggal kalian panjenengan ewadene ora gelem aja nganti tekan negara Pringgondani wadul karo ingkang Mbakyu ning Braja Musti kudu ditegake pateni teng dalan inggih dos pundi inggih pripun inggih kula sakah lah rak ngaten sing jeneng kamulyan kudu nganggo pangorbanan ora sang dadak migari-ngaringa sing dikorbanke sapa ngaten menika sampun nganggo dipun penggalih yen sing dikorbanke kudu sedulur ya sedulur dikorbanke yen dikorbanke kudu tangga teparo dikorbanke yen sing dikorbanke kudu kanca korbanke sing wigati apa sing samang jangka iso kasembatan rak ngaten ta menika inggih kula matuk Bapak Druna syukur nggih nah jan sampeyan kok ketok jahat banget monggo pendhita lho kon sampean mawon mboten sah kok kan omong oh nggih mengke napa-napa kula tanggungi dhewe oh nggih ngestaken dawuh Braja Wikalpa Braja Lamatan wonten dawuh wonten dawuh ndak paringi kamardikan aja rubuh-rubuh gedang melu kekarepaning pun kakang ning duwe jati diri yen pancen arep melu belani kadangmu tak keparengake yen kowe ora melu-melu perkara iki uga tak keparengake aku ora meksa marang kamardikanmu niki ngestaken dawuh Kakang Adipati niki ngestaken dawuh Kakang Adipati dawuhna marang para wadyabala ingkang sarujuk bantu kelawan Brajadenta ndak keparengake tutuwun tadi ndahe Brajadenta nang yen to akeh prajurit ingkang ora sarujuk kareng-karepaning Brajadenta ndak paringi kamardikan ora sah melu-melu perkara iki mung ndak ora mangan nangkane nanging gabul pulute priye ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan nyun pamit madal pasilan bubarna kang putusipun jeneng ingsun kundur ngedaton kawula non nyun pamit tambahing pangestu Kakang Adipati sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Harya Sengguni ngawe sangganing Prawadya bala sata Kurawa wonten timbalan menapa man toko sekawit bala sata Kurawa kene sanggrah wonten tampel wates kadipatening Glagah Tinulu nanging dupi sampeyan medal Jawi lha kok malah dipun klempaken menika wonten wigatos ingkang kados pundi lho ingkang putra Puntur Sasana Banjar Jungut Cumadong dawuh lho manwerti man Sengkunar metu nglatar kula turun sasana nungsung kabar man Sengkuni werti kula nungsung pawarti warta werti ampun mendel mawon sampeyan laturi paring dawuh pamanadyan putra pun Surtaya Cumadong dawuh paman putra pun Kartomarma Cumadong dawuh paman putra pun Swatama Cumadong dawuh lah Pak ya napa Mas sampeyan lepakaken para wadyabala Kulawa ingkang kula putra sata Kulawa niku kepigatosipun menapa kepalaken putra Pudulma Gati Cumadong dawuh Mas ingkang putra Pudulma Gati nyadong timbalanipun paman Alya Cengkuni kepala kula atur babalana ingkang sejati Mas Dursasana kula Surtaya Kartomarma Karta Denda Durmuka Dursasena Durma Gati kabeh wae ora tak pijimbaka siji kowe tak kandhani ya le kowe tak klumukke iki ora takon supaya kundur marang Praja Ngastina lho kok mboten wangsul niku wigatosipun merga ngene apa kang dadi penjangkane anak Prabu Duryudana bakal kelakon dina samengko wah dalah wiwit kala wau dipun paringi dawuh dereng dipun paringi priksa sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu wigatosipun anak Prabu Ngastina entuk nawala sedan yen to kinenekseni Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani monggo panjenengane ora mathuk sarta ora condong lan ora cocok yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani tan wurunga Kurawa Pandhawa bakal wuwuh kekuatane yen to bisa mlengket negara Pringgondani nggih tumuli banjur golek cara supaya Gatotkaca gagar wigar nggone dadi ratu aku karo Kakang Durna diutus marang Glagah Tinulu supaya aja narimakake yen to Gatotkaca dadi ratu ning negara Pringgondani. Lah kowe tak kandhani ya, Nggir.
iki mau nggonmu nggonku matur akeh-akeh kelawan anak Mas Brajadenta lan Kakang Durna ingkang wis bebujuk marang anak Mas Brajadenta ketoke kasembadan panjenengane bakal mirang kampuh jinggo tegese ora percaya marang adeking Gatotkaca lan dina samengko bakal budal marang negara Pringgondani nedya gawe geger jumenengane si Gatotkaca Dul. Oh ladal oh lan iku to karepe janjane kula mboten dong mboten paham napa to karepe kok diutus supaya sowan teng Kagipaten Blagatinulu jebul namung badhe mbujuk dhateng Brajadenta supaya ora nayogyani Gatotkaca ngene dadi Nalendra ra ngoten to niku. Iya Dul. Mula kowe kabeh aja bali marang negara Ngastina dina iki perdandanan pripun budal marang negara ing Pringgondani mbantu karang anak Mas Brajadenta nggone bakal gawe geger negara ing Pringgondani njugarake Gatotkaca nggone diwisuda dadi ratu ning Pringgondani Dul. Oh ladal ngerti kaya ngoten bali mau-mauman kula. Lah kok dadi kowe malah arep bali mau-mau piye? Bonto, saniki kula aturi penggalih. Kok dadi kaya ngoten pakartenipun Koko Prabu Duryudana. Meri karo kamuktening wong liya. Meri karo kamuktening Gatotkaca. Kula tak nyuwun prisa. Terus Koko Prabu Ngastina kuwi janjane kelong apane nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani. Koko Prabu Duryudana menika rumangsa tuna nggo napa nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani. Wah, acal. Lho nuwun sewu lho Man. Kula pikir-pikir sing kurang gawean iku Kurawa. Jebul saniki ketok mata, nyolok teng mata. Kurawa niku jane ora do tentrem nek ana kamuktening wong liya. Kurawa ora do seneng nek ana sedulure mukti. Kurawa ora do seneng. Luwe-luwe Koko Prabu Duryudana niku piyayine watake ora seneng nek ana sedulure mukti, nek eneng anake mukti, eneng turune sing padha ora cocok, ora matuk. Wekasan utusan supaya nggagarake Gatotkaca. Wah, nun sewu. Nek ngerti kaya ngoten kula wau mboten melu rombongan Kurawa, Man. Mergi niki padha karo ancik-ancik pucuke ngeri. Ya nek mengko ora konangan marang para Pandhawa, nek ora kadenangan dening para Pandhawa, sing bebujuk Brajadenta niku Kurawa. Nek konangan napa jeneng ora ngorek-orek marang pasuryaning para Kurawa, ing ora bakal ilang selawase urip. Do ngerti nek Kurawa niku meri marang kamuktening Gatotkaca. Do ngerti nek Kurawa niku ora seneng karo kamuktening Gatotkaca. Mula bebujuk Brajadenta supaya gagarake Gatotkaca ngene dadi ratu. Wah, getun kula Man. Ngerti wau kula wangsul. Wangsul kula teng Barjajungut arep melu perkara niki. Nek kowe ora melu apa kelakon kowe tak kandhake anak Prabu Duryudana. Kowe iki panenggak Kurawa lho. Nek nganti ora melu perkara iki padha karo kowe kuwi lirwa karo kewajibanmu. Kula gelem melu, kula niku rumangsa wis kekebakan dosa, Mas. Kebak dosa kula niku ora kok saka pakarti kula dhewe, ning mergo melu karo sampean niku. Pendak-pendakan ning wong mukti diganggu, pendak-pendakan ning wong entuk kanugrahan diganggu. Pendak-pendak ana wong seneng diganggu. Mbok sampean niku mbompun lek tumindak kaya ngeten niku mbon. Lho, iki dudu aku anak Prabu Ngastina. Ora iso. Koko Prabu Duryudana mboten ajeng tumindak kaya ngoten nek mboten saka pembujuk sampean niku. Ngaku mboten. Oh, lah wong tuwa ora golek dalan padang. Malah golek dalan jemek. Sampeyan niku kaya kotet to Pak Mbok ya pun. Kula cocok kalian panggihipun Kakang Mas Duryudana kula cocok. Kula wong kok pedak-pedak meli karo kamuktening wong liya. Terus saniki Gatotkaca niku copo? Gatotkaca niku ya padha karo anake Kulawa. Gatotkaca iki anake Welkudala niku adine Kulawa. Cetone Gatotkaca niku anake Kulawa dhewe kok diganggu niku nuwun sewu lho. Uteke do endi to, Pak? Kula nuwun sewu do iso mikir apa lah. Lho niku Durmagati wong kucluk kok iso mikir apik kaya ngoten. Sampeyan patih kok mung senengane nglincipi carang papak. Senengane tumbak cucukan, senengane gawe perkara. Oh, mbaya eling man wong urip niku ora mrungsungi. Wong urip niku ora kaya ula. Wong urip niku bakale saka ana dadi ora ana, saka ora ana dadi eneng. Niku kekarepaning sing gawe jagat. Niku kodrat dening panguwasaning Gusti. Sampeyan ana, saka mangsane sampeyan ora ana. Mbok gedhekke ngene sampeyan ngraketke pasduluran, gedhekke itu tumindak apik, gedhekke itu tumindak becik. Ora saya tuwa pakartine kok saya elek. Sok nek mati ajeng mangkat dhewe lho sampean.
Ajeng teng jaratan dhewe ya. Ajeng ngubur dhewe. Oh alah man. Cadal man. Eling menungso ulem niku ora mlungsungi man. Niku sampean kudu eling, caya tuwa palane cayane crengenge niku caya mangulon crengenge niku bakal angcluk bumi. Nek wis angcluk bumi crengenge niku ora ketok kaya menungso urip ning alam padang. Nek wis angcluk bumi niku jenenge modal utawa mati. So nek mati sampean pangkatine elek, so nek mati cemplung neraka. Mbok ampun to man, kula niku ngeman karo sampeyan lho. Sampeyan niku ambegane wis mengkis-mengkis kok. Pangkatine ora becik niku sampeyan niku ajeng digayu ajeng napa kula tak takon. Lah yo lekmu. Mula wong sak Srestina jane ora seneng karo lekmu. Mau mergo lekmu duwe pangkat, duwe derajat kuwi padha ngajeni. Nek nggon tresna ora, aku percaya. Niku tenan lho man sing kula kandhak kula ora gawe-gawe. Wong niku teng urip nang padang niku iso rong perkara digayu, diajeni karo ditresnani. Aja mung diajeni tok. Diajeni niku ora ditresnani so nek bondo sampeyan entek, sampeyan ora ndek derajat ora ndek pangkat, sing do ngajeni minggat. Nek ditresnani niku arep sampeyan kentekan duit, kentekan derajat pangkat, ning tetep tresna karo sampeyan, dicedhaki karo sanak sedulur. Niku ya ngoten. Walah. Mbaya mikir to, Man. Mula wong Astina niku ora ana sing seneng karo Patih Sengkuni. Contone akeh, Man. Sampeyan nek mlaku-mlaku teng kutha negara Astina niku kawula Astina mboten wonten sing seneng karo sampeyan. Buktine gawe tokoe ora jeneng sampeyan. Jenenge Ponokawan, toko emas Cap Semar. Lho, toko emas Cap Bagong. Lah ana toko emas Cap Sengkuni. Bosok kuningane man. Niku tenan. Kawula sak Ngastina niku do majang ora majang gambare Kurawa, ning majang gambare Pandhawa mergo do tresna pakatine karo Pandhawa. Do majang gambare Puntadewa, Werkudara Janaka. Ora kok mergo do ngawula karo Werkudara Janaka niku mboten, ning mergo do tresna karo pakartine, do nulat karo pakartine. Kula rung tau weruh kok mlebu omahe kawula ana gambare Sengkuni niku durung tau weruh. Kula tau man pisan teng toilet. Nggo sepilit ngeden. Niku tenan man, teng toilet wis sampean diblengosi. Saya kandel niku elek banget ya, Man. Lho niku contoh sampean niku pancen wong sing disengiti. Nek sampean tumindake apik ora bakal sengiti karo para kawula. Patih ora disenengi so nek pensiun bandeme cah cilik-cilik sampean. Niku tenan. Sing jeneng wong urip ning alam padane pakartine apik aja kok urip, mati wae. Isih diparani anak putu, sanak sedulur, dijaluke ngapura. Lho, sareane diresiki, jabuti sukete, disapone, niku nek ditresnani. Lah sampean mboten, Man. Pol-pole sampean nek mati dikijing, kijinge nggo mepe kathok. Pol niku. Monggo kathoke kathok wong wedok. Wah, wis kula kajen babal blas. Wis ora ana kajene babal blas pokoke dur. Nur. Matur nuwun jare. Dene kowe iso ngunek-unekke wong tuwa. Ning arep dikaya ngapa pangkatmu kalah karo aku. Aku wong nomor 2 ning negara Astina. Nek kowe ora nggoku karo Patih Sengkuni aja takon dosa. Apa kelakon kowe tak aturke anak Prabu Diridara nampa pidana. Lah niki elek teng mriki niki. Anggere kalah omongan terus lapor, kalah omongan terus lapor. Oh, lah niki lho kalahe nggih teng mriki niki kalah sakset niki. Nggih, kula melu ning kula ora arep mandi godo. Kula arep nggawa tumbak, kula arep nggawa jembaring. Kula ajeng nonton mawon, Mas. Babaring lakon pripun? Merga tetembungane Kyai Sepuh ngendikake becik ketitik ala ketara. Ora ana ala sing tumama ning becik niku mboten ajeng kelakon. Arepa mampang-mampang kok melang-melang ngadang ana ing dalan nek pakartine ala mesti bakal sirna pun mang titeni. Sewatama karo Citraksi. Wonten dawuh Paman. Wonten dawuh. Metu njaba nembang budal yo nggih. Ngono ning Slendro napa pelok? Wila Citraksi kok ngerti Slendro apa pelok. Babar tuku gamelan, Man. Oh iya. Babar yasa gamelan. Kiai Tom. Oh. Wesi. Nggih, ning sing penting iso dituthuk. Ya wis ora apa-apa. Mangkat to Slendro wae le. Nek ngesaken dawuh piyai loro, Man. Ya. Katno karo Wegul ndang nyuwara nggih ngisaken dawuh nyuwun pamit matal Raden.
Paduka Raden Brajalamatan ngawi sanggaring Prawadya Bala saking Kadipaten Ninggalaga tinulu wonten dawuh Raden kepareng kula cemadhong dawuh wonten dawuh Raden wah Raden kepareng ambabaruna ingkang sejati para prajurit Kadipaten Ninggalaga tinulu dina samengko aku ngemban dawuh timbalaning Sang Adipati Brajadanta ya Kakang Adipati Brajadanta ingkang dawuh kelawan aku yen to dina samengko Kakang Adipati Brajadanta wis katetepake nedya ora nyarujuki Gatotkaca nggone dadi ratu ning negara Pringgondani mula bakal mirang Kampo Jingga nedya gawe geger jumenengane si Gatotkaca. Oh inggih nanging kowe aja nganti warsa rasamu ana kamardikan ingkang kaparingake dening Kakang Brajadanta yen pancen kabeh para prajurit ora sarujuk dikeparengake bali marang papan lan aja melu-melu marang lelakon iki nanging yen to kowe kabeh ngabekti karo Kakang Brajadanta sarta bakal labuh marang Kakang Brajadanta dikeparengake budal nderek tindahing Kakang Brajadanta ana ing negara Pringgondani. Oh inggih ngestakaken dawuh menawi ngaten pangkatipun Prawadya Bala benjang menapa ora ketang sambung obor cala lintang padha kowe nangis kaya bocah cilik. Kakang Brajadanta sajae wis ora eling karo jejulur. Aku ditujuk lunga karo Kakang Brajadanta ditari kowe melu aku apa melu Brajamusti nek kowe melu aku lestari kowe dadi sedulurku nek kowe melu Brajamusti kowe minggat to kowe wangsulan piye aku melu Kakang Brajamusti wae Kang terus dikon lunga aku yo pancen mbok menawa Kakang Brajadanta wis malih tingali nganti ora nganggo tata krama wani amah marang asmaning wong tuwa kaya Kakang Mbok Ayu Arimbi kanthi cara mengkono oh ladala kabeh lakon iki bakal ndak aturake marang Kakang Mbok Ayu Arimbi nek tak jaluk kaji banget ya Kang aja ganti gegeran kowe karo Kakang Brajadanta iki sedulur kaya putrane Kanjeng Rama Prabu Trembaka iya kanggo dalan sing gandhem aja keseluruh dalan sing kleru aja njur mubal babal kanepsonmu mengko nek padha weruh turasing Prabu Trembaka iki padha bentak sirah padha regejegan sing ora seneng jo keblok-keblokan aku nyuwun ditata penggalihe ya Kang ora nyono yen to Kakang nusul sarta nungko lawan mlayuku Brajamusti Kakang Brajadanta piye merga saka gedhening tresnaku karo kowe nganti tak rewangi aku metu saka Kadipaten Glagah tinulu nungko lawan laku ning Siadi mesti wae rada cuwa jroning atiku dene Kakang ana ing parepatan paring pangandikan ingkang kaya mengkono nuwun sewu Kakang tak tanjihke sepisan meneh apa ingkang dadi sedyaning Kakang Brajadanta mawis mbok penggalih nganggo nalar sing ganep ora mung nalar sing ganep nanging aku niat njejegake marang kahanan sing bengkong sing dumadi ana ing Pringgondani setemene nggone Kakang ngendika ana kahanan sing bengkong mau merga saka paningale Kakang nanging sejatine ora bener tumraping bebrayan luwih-luwih bener tumraping sing gawe urip kowe ora usah mejang karo wong gerak pinter njara langit ora bakal menang karo Brajadanta ya yen Kakang wis paring pangandikan kaya mengkono aku ora bakal ngungkuli pangandikane Kakang Brajadanta tandha bektine kadang taruna tumraping kadang merda Brajamusti apa Kakang apa ingkang dak lakoni mau miturut Siadi kleru apa ingkang ndak lakoni iki apa miturut Siadi aku pun Kakang salah pun Kakang luput aku ora wani matur mergane apa merga saka petunganing Kakang
apa sing mbok lakoni mau bener nanging kurang bener tumraping bebrayan. Monggo bener ingkang becik mau ya bener sejati, bener sing gawe urip. Mula kabeh lakon ingkang bakal mbok lakoni mau petungan nganggo nalar sing ganek mbok gelar, mbok gulung. Aja nganti ming rumangsa bener dhewe kowe tumindak ing mekasane gawe kapitunaning wong akeh. Kowe ingkang tak suwun Kakang, yen siadi ngrembug perkara bener, yen ngono benere Kakang Mbok Ayu Arimbi iki ya ming bener pribadi, ora bener tumraping bebrayan. Kok iso ngono? Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca nanging dheweke ora gagas marang kacintrakaning sedulur. Kancintrakan sing piye? Negara Pringgondani mestine dadi darpeke para putra putraning Prabu Tremboko. Teko Kakang Mbok Ayu Arimbi keng dakah-dakah lungguh keprabon sarta ndumenengake si Gatotkaca. Kuwi ateges dheweke mentala marang kasangsaraning sedulur Kosek Kakang. Kakang Mbok Ayu Arimbi ora bakal nglungguhake Gatotkaca yen Kakang karo aku duk nalika semono ora sumpah marang Kakang Mbok Ayu Arimbi masrahake negara Pringgondani iki marang panguwasaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Anane Kakang Mbok Ayu Arimbi jumenengake Gatotkaca mau mergo Kakang lan aku tau tate sumpah ora bakal ngrembug negara Pringgondani. Sapa sesuk ingkang bakal dadi ratu mangsa bareng ning astaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang kelingan apa ora? Kakang Brajadanta kelingan apa ora? Mula Kakang Mbok Ayu Arimbi tumuli wani jenengake si Gatotkaca mergo ya merga sumpahing Kakang Brajadanta lan sumpahing adimu Brajamusti ingkang dianggep wis ora bakal milik marang kamukten negara Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi kepengin praja Pringgondani ana ingkang ngesuwi, kawulane ora pating sebar, ora ana ingkang ngayomi lan ora ana ingkang dadi tutus utawa tali kinarya naleni uriping para kawula sak Pringgondani. Mula tumrap aku apa sing dadi kayuwaning Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi becik mergo nyelametake negara Pringgondani lan nyelametake kawula sak Pringgondani. Mula yen Kakang nganggo petungan sing beda karo aku upama tak luputake nanging tumrap Kakang bener tutur ketawur ora ana gunane. Semono uga penemuku sing tak anggap bener tumraping Kakang salah kuwi ya wis ora ana gunane. Wose antaraning Kakang karo aku kuwi janis penemune beda-beda, ora gathuk lan ora mathuk, ora dadi bener sing tak ucapke. Aku wis ora duwe dalan kanggo menggok. Anane lakon iki mung kudu tak dodo. Lakon sing endi sing arep tak lakoni? Lakon sing arep mbok lakoni tegese Kakang tetep bakal nerusake. Boleh bakal njaluk negara Pringgondani. Hapan kuwi sing tak gayuh, kuwi sing tak jangka. Mula sapa wae sing bakal ngucik negara Pringgondani ora nyawang kuwi sedulur, ora nyawang kuwi kanca rowang, tetep dadi mungsuhing Brajadanta. Yen ngono tumrap aku piturut penyawange Kakang Brajadanta piye? Piye munggo karepmu? Pitakonanmu pun Kakang durung ngerti. Aku nyarujuki karo kekarepaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Aku nayogyani yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Mula saiki aku njaluk karo Kakang. Kakang nyawang aku munggo menawa si Kakang piye? Bener apa luput? Luput tumrap aku. Ning bener tumrap aku. Yen kowe manut karo pun Kakang ayo. Kowe ora usah melu Kakang Mbok Ayu Arimbi ning kowe bantu karo aku. Bantu piye? Bantu ngelingake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Lah nek Kakang paring dawuh kaya mengkono aku ora bakal saguh. Nek kowe ora saguh padha karo kowe wani karo aku. Aku ora bakal wani karo kadang tuwa, aja mringkus kaya wong wadon. Yen pancen kowe wis penemu dhewe belani karo Arimbi wis tak anggap mungsuhku. Kowe kudu wani karo Brajadanta. Kakang, dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen aku nganti wani karo Kakang Brajadanta? Aku ora bakal wani karo sedulur tuwa. Mergo sampeyan gantine wong tuaku ganti-ganti telek. Marep Projeng Pringgondani. Ih, Peremban. Lajeng sak mangke rampatanipun lampah kados pundi? Majeng terus. Maju terus tanpa mundur.
Maju tak bentar. Maju tak gentar kaya maju tak bentar ora. Majeng ger, majeng. Ala becik bener lumput, bunga susah bejo. Cilaka dilakoni. Nggih. Wong niku urip kudu wani jagung bakarane. Oh inggih. Kudu wani tanggung perkarane. Lho nggih ngestaken dawuh. Ayo Gatotkaca. Nah, dicombali. Gatotkaca, kowe gelem mudhun saka dampar apa ora? Nek ora gelem mudhun nek takon dosa aku sing ngedhunke kowe. Dampar tak jaluk. Nek kowe wangkot, cokot tugel gulumu. Inggih. Tugel cokot wae. Sirahe dicokot. Inggih. Ngestaken dawuh. Sirah lho, kan, ampun sak gulune. Oh inggih. Ngestaken dawuh ayo Gatotkaca gelem mudhun saka